Maknya. Kamu baru bikin apa? Delok. Rupamu kaya ngono ku lho. Karo nggoni. Masa Allah. Ndelok. Aku curiga, ayo ndelok sik. Ndelok sik kono apa yang kamu kerjakan? Delok sik ya, guys. Ayo. Apa yang kamu kerjakan? Kaya ngono kuwi, delokan rupamu. Tinggal di lu Masa Allah sah? Sepet sah? Pesta sepet. Aduh. Aduh, guys. Lubang lagi. Lubang, guys. Lubangnya Pesta. berapa? Ayo pesta sepet kan iki pengko lek. Tenan, sepete mae kok lek. Suweneni mae pun delok apa kae. Rupane kaya badu lutut ta. Yo. Delok hiro rupamu. Delok. Biyo ngalah. Lele. Gek sepete mae kok nggih pesta pura kaya ngene iki sesuk piye lek cedhek geni? Delok ento. Bertebaran kaya nulah mengusungi kok ndiku mau. Kok pawone mae? Gusti Pangeran nyuwun ngapura. Kok enggak enak, Mang? Apa nih? Bikin pawon? Iya. Oh berarti kan mburi omah kono diusungi. Jo, delok ento bajilo kotok kuwi. Seperti enggak enak. Coba tak delok. Nek ndi? Nek pawon? Coba. Berarti ning lor omah kono lho, Nduk. Ya ampun, baru saja tak nganus kaya ngene lubange. Nang pawon. Oh ya berarti nek pawon arep tinggi cetek geni sesuk-isuk. Lho ento rupane. Bebek katirin karo katiran iki. Dek ngetokne aku. Dek kan terus sampean nggawa iki. Bawa kene ento. Ayo, sik. Kene sik, mlebu sik. Mau aku. Terjadi lagi nanti peristiwanya. Mlebu sik, mlebu. Ayo, dong mlebu. Mlebu semua. Ayo. Ayo kaya ngono kuwi. Ya Allah, mblok-kotok janan. Glempong tenan iki. Glemponge resik ora ngono kuwi ya. Wes meneng diam, aku tak mau ngantor Mbak Kesah mau bubuk besok sekolah. Yuk. Leh. Tunggu sana, aku mau ngantor Mbak Kesah dulu.